payung. Rumangsa bunga kang tanpa pepindhan dene awan iki lan mau bengi semengi. Grup rombongane awake dhewe tinimbalan suwantung lalatan bengkle kene. Iya ya heeh. Liwat mung telepon wae kok, Nduk. Iya. Saka panitia sedekah bumi ing Bengkle ngersakake aku sak kanca melu mangayu bagya nggone kadang-kadang ing dusun Bengkle nganakake syukuran sedekah bumi. Iya ya heeh. Gandeng awake sing tinimbalan swanana kene sak pangompyong sak bubare sedekah pring bune muga ing desa Bengkle manane desa sing gemah ripah loh jinawi kartata lan raharja. Paring ngono do gampang lulik sandang lan pangan. Sing do dadi pegawe ya munggah pangkate gedhe bayare. Sing do kawula tani sing biasane nandur cengkeh wah metune biasane 1 ton muga-muga 3 ton. Nang kene aku ya kadang dalang Pak Jumari mebengi yo salaman karo aku piye panene cengkeh lumayan Pak aku nek nebaske nek ngomek cengkeh nek biaya ngomekke tok 16 juta. Wah apik. Ya muga-muga li nandur cengkeh Pak Jumari yo metu sing mati tikel-tikel. Lan aku ya sak bubare aku sak kanca saka ing kene mengko ya diparingi slamet sehat waras mongko sinabuh ya akeh dalange. Sing wis akeh dalange ya apa kuwi tegese akeh rezekine nek aku ya upama entuk rezeki akeh gandeng anakku ki ya ana sing melarat durung di omah barang. Ya muga-muga iso tak nggih ke omah anakku. Nek kaya surat wong dalang wis mobil wis duwe. Muga-muga saya akeh rezekine kena nggih bojo meneh. Mosok ijen kok kuat ki nek bengi iki njur nek krasa ki apa dijepitke galar apa piye. Aku rak yo malah mesake. Nek sing anake urung lakoni ngono wong urung weruh rasane. Ning njaba ning nek pakne lunga njur do golek dhewe-dhewe. Pak, sampean kidul aku tak ngalor. Perlune men ora pethukan. Ring gembol. Mosok no gembol. Ya. Ngono, berarti aku nek kanca-kanca guyub rukun ngene iki seneng kok. Aku nek kanca-kanca do sregep-sregep ngene iki seneng. Delalah ki sindene yo mau bengi nem ning saiki wong ana sing pamit nek pamit yo aja kabeh. Dadi mesake sing nanggap kene, Pak. Butarmi aku wingi anggar ngundang Risa ki keliru. Sopo kaya aku wingi. Risi, biasane Risa nih kok tak tamat kesuwe kok gitu kok Risi gitu. Ya. Aku ki nek mayang kecerita kasuwe ngono kok jadi tadi. Karepe iki mung arep ngok saru. Ya ngono ki nganti dalang kanca temanggu ki pokoke nek dalange ora saru ki Dumbah Rusti. Ya. Dadi iki Mbak Risa terus sing sisihku dhewe ngene iki bosku iki. Wah aku nek ora manut karo ku buat sikang wah kelakon nganti aku ora manut karo kuwi aku jeneng njaba kunci kadi jero ora pring-pringu ya arep ora iso apa-apa ki ya weruh-weruh sithik ya mula kanca-kancaku tak gon padha tirakat kaya Mbak Rudi ngene iki lha aku takon "Ki apa Mas? Nge-MC wah laris ki ya Mas." Iya aku. Abang ki anggere betah tirakat, betah melek, njaluk sing gawe urip lancar juga. Wah, aku ora kuat e. Aku jingkrung aku iki wong wis ora ana apa-apane mung longlit ngono kok. Wis diutek-utek ambek ya golek sing pleno-pleno sithik. Iya, heeh. Koncone komplat nganu klumpak. Aku mayang enak ra ngene iki ketok sedina kok suwi ngono kok. Langut to. Kan nggih buta wuta suwi. Nek saru ngene garapi Sulamin barang ini. Heeh. Aku ya dikandani karo Amir. Wah, ora ngerti Pak Rusdi jeneng iki. Nang Temanggung iki
Terus dine Temanggung ki yo surat kuwi. Ya syukur nek. Nek malah ngungkuli aku ya mbuh. Tak dongake muga-muga nek surat nek pas ora aku yo mengene. Dik surat dikon karo anake nek pas ora digawean dhewe. Nek digawean dhewe ya syukur. Jene pas digawean yo aku melu ndongake jare entuk tanggapan ruwatan 75 juta barang ya sing. Nek sesuk itu 75 nek golek mesti sakadine Risa iki. Nek Risa iki semono mosok surat semono golek semono ku apa karo lombok tempuang tahu apa piye? Ngono. Ya, saiki nembang sik, nembang urut saka Butarmi. Karena golek sing motol-motol kok. Wong wedok kok motol-motol. Sing isor apa sing dhuwur? Sing sema kok motol-motol. Oh iya. Heeh. Nganu kok sapa kuwi? Kok iya wis tau go lunga karo surat kuwi ciblek kok. Nyong malah dantemi wong. Mayang ki ngono kuwi wae kok apik-apik iki piye malah ora do seneng apik sing mayang ya ngono kuwi. Kok sing saru-saru. Nah, tak tamatke surat ki turu nang nggonku ngertine nang omahe dhewe ki. Tak ngene iki gerayangan karo ngepek apa ngertine. Tahu ya tak kon karo Bagio biyen. Wah, aku seneng kok karo sedulur-sedulur ki anak-anakku Bayu bareng iki seneng aku. Gerayang mal ngempek sampeyan. Kleru iki. Iki cekku kok pencet-pencet ki piye aku. Iki diteruske Lisaru apa ora? Teruske aja lho. Ayo. Lakone ngono kuwi kok. Mula sinden-sinden iki Iin Bayune Riris ki Barusti melu Barusti ya. Barusti ki wong sing saru ya. Ora pati ya aku. Ya, ayo Pak Tarmi Sino. Nyamat, kowe wong laras sepelo kok. Jo samar, Pak. Mengko Mbak Tarmi, engko tak terke tekan omah karo Risa. Bojomu kan ngepit dhewe. Nek bojomu bales ya mbah. Nek kowe tak gorong Solo 3, bojomu menggo mbawen ngalor sini iki jenenge gembol. Ya wis ngono kuwi wayang lha piye apike wayang ki lak ya sing ngono kuwi. Sena padha wae mung ora ngetarani. Cewet Sena ki nek madake karo Tatin wah wae 5 kilan ngono dadi dikilani. Nek Tarmi ki ya mung 3 kilan. Nek iki 2 kilan. 2 kilan ya. Ora apa-apa monggo Bu Tarmi. Tar iki tegese Tarmi iki tegese. Pripun? Ngemi. Ris iki diris, sa iki saged diris-iris. Ora diris wis melempeng. Surat. Melu aku cocok. Aku nek sing gendera surat bekas itu. Karo tak ilis dasi. Apa? Ditingkatkanlah. 100. Oke. Wah. Yo go urung wayahe kok mosok. Ayo Mbak Tari. Karo Joko Sunarno seneng aku kok. Nggih niki kesel mboten kesel nyinden. Kesel guyu. Nggih. Lah zaman saiki kok mayang suatore aduh. Ya. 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 Jaman
Pungkasan
Muga-muga dadi renaning penggalih Pak Kadus sarta sak setape keluarga ing Bengkle kene dadi renaning penggalih. Paringono ayem tentrem keluargane. Iya, Mbah. Aku mampungi terus diambarke mrun. Wah, sugane werna-werna kaya. Aku wis kasep warung, wah anjiku kok saru ana buaya apik nemen. Iya. Ya muga-muga senadyan to kanca-kanca sing wis ndungkap yuswa ya paringono awet sehat men bisa makarya sakabehane. Kanca-kancaku pengrapit yo ngono paringi sehat mergo pancen wong seniman ki payune ya direwangi ngelih melek. Kadang ling aturi darsa ya telat ngono barang kuwi. Ya muga dadi sarananing ide bedhep karo prihatin. Ya. Aja nek sing nek wis tuwa ngene iki sing penting isih payu akene nggih butuh apa-apa. Ya. Nek sing Pak sak padha risang ngono wis angger bar aku biyen isih nom-noman ki angger lunga bladeg-bladeg ngono wis kaya ngono kae pokoke. Ya Juyo. Ana Pak Maksum jebule tuas aku saru, Pak. Wah, mangkat tenan, Pak. Ah, nggih, wah. Gek ijeh nom ngono angger entes bar melek ngono saya yoga-yoga galake ramu. Angger bali ngono kuwi arep jangan kowe ra itu, oh, janganku wae. Ya biyen nek sing gandeng wis tuwa kuwi aku ya wong trima. Ah, sing penting awakku jek paringi sehat, bisa paringi berkah barokah kanggo anak putu kabeh. Wah, aku seneng kok. Pak Maksum iki biyen kae bosku. Wah, aku rono rene digejak ya Pak Maksum. Mayang awan terus. Nggih Pak, sendika aku. Perkara sang iki ora tak pikirne sing penting aku iso latihan mayang. Wis kok aku gak kono digawe aku yo nge-MC ngene Pak Maksum kono. Anake wong Ronggon Bengkle karo kono kita MC aku kabeh. Wis sangune pira harus pun sak kersane jenengan. Ora bayar ya ora apa-apa. Ning nek ora kok aku bali brongos aku. Ah sing anake sing nang kene mung sing nyanyi kae dadi ya ngundang aku ya. Saiki iki mau pelok, saiki diganti Srendro. Heeh. Iki aku njaluk lagune Sesi Demaning sing bawa juga. Aku nek sing apik ngono kuwi ora pati gumun, nek sing ora apik ora umum ngono. Senengku karo ngundang dalang Pak Mantep aku seneng sing ngene iki kok. Wah ya. Wah tenan Mus. Aku biyen iki dalang mudi ngene. Sing mayang wis senengku ora jamak aku wis gong iki jadi tambahi bener. Oh, ngono jadi. Bisa ngono. Aku macul nang sawange dibel karo Jiyadi. Tak selehke pacul ku mlayu bali ndelok linan mayang mudi tak legake. Tenan kuwi lho. Malah garapi aku iki sing ndelok Mas Rusdi barang monggo. Mas Rusdi iki biyen jange bojoku ning ngono. Bajingan to kowe aku. Ya. Iki risake karo Amur Baru iki. Iki dalange para detan kepiye ngene. Ning nyenengake iki ngene iki lho. Nggih. Derek Gladen nggih Mbah Rusdi nggih. Heh? Derek Gladen. Oh iya. Piye sing digadekke apa derek gaden? Gladen. Oh gaden. Iki gaden. Nek gaden iki barange terkena kono kae terus kei dhuwit, esuk nebus. Iki gaden. Podang kuning napa sisi deman? Susu deman. Demen aku krungu suaramu wah aku no lam-lamen aku. Lam-lamen iki arep mateni kuwi. Ya. Heeh. Wiwitane. Tuh apik to Pak Satini suara tuh. Handareng sang kepe. Peke. Kepe. Kepe dasmu. Wetan ya. Terus. Sarjuwe ora ndelok, karo ndelok gogon lucu kuwi. Ayo. Terus. Priyo bagus. Gergele apik to saku. Upeng ora ono sing ngono. Ya. Kang olah budaya. Oh.
menyang kutha Karanggede sowan menyang kutha gedhe. Ape ayu. Bendara terus kang yumyun selendang kuning. Wah, Arisa tak kon bawan iki gayeng kok rekam ora iki, Pak? Direkam sesuk rungokke nang kuping ngono. Ayo terus ke. Kang saking ukir gula pasir piye? Ayo di video. Engko dikirimke. Kirimke. Ya terus. Suara kurang Kang Parno. Kurang permolo Kang Parno. Terus. Ning basis rung. Oh. Iki padet piro? Iya. Ning Joko Sunarno ora ana yoga kok kene ora ana. Anggrung marang pendandra. Glundung dak sepuwe. Ngungron kok glundung. Dia sulis ya pijer ngancengake alis. Waduh, mati. Wah, ngene iki direkam payu akeh ngene iki. Dadi viral. Direkam go rekamane kirim ke aku. Ya, alimen. Terus no sesideman. Sinebaki kowe kok. Lho kok malah lepet-lepet jurah bali iki opo kuwi? Gayeng nggih Pak Masuk nggih. Wah, seger nggih. Wah, udut. Wah, udute gedhe men Pak Masuk nggih. Ngrungokke sindene apik suarane ayu, sing bawa jos. Wah, donya mboten enten Pak sing bawa kaya ngoten. Karawitan RRI Surakarta kalah kali niki, Pak. Sesuk tak janeh tak hidup-hidup timbang utang kirun.
tasih Bu Satini. Nek iso sing ana bawane iki mau sing bawa yoga saiki sing boyo Amir. Nah, ngono. Siap, dalang. Heeh. Miki dicekel bawa napa, Bu? Caping gunung apa bawa napa? Waduh. Malah untune loro. Gentenan karo Sarju. Ya nek ora Bayu apik nek bawa. Iya. Nah, apa Bu? Marani. Caping gunung ya ora apa-apa. Pokoknya dalangnya anggar kakon mangkat mesti sesuk laris. Ya tak dongake dalang apik tur laris ngono lho. Amin. Ah ngono. Nek wis laris ya aja kaya Pakmu, nek Pakmu 5 kuwi wis. Pripun to? Nggih tak setunggal. Siji A, siji B. Ah nggih. Dindinganipun Ki Surat. Wah. Ah iki apik karo dirembungan sing ngene iki. Aku. Sulame jajul ayo men ngene iki ayo. Ayo Rat ngono. Ki Surat Arifin. Oh. Surat ki layang, Arifin ki gaden dadi layang gaden. Nggih. Wah. Iya. Caping gunung. Saben bengi nyawang konang. Wah, nek iki pas. Nek nganti sing bawa mau yoga nyawang kotang mesti. Ini bener konang kok, kono kotang. Ya, terus ayo. Yen mamajang mung karo janur kuning. Tok seni bapakne ya apik, gregele ya apik. Wah, gregele apik, royale ya apik. Wah, jan kacek boleh. Kula tiru sing gender kok. Lah iya, aja ngaleh. Nek perlu dikembangake. Kula ajeng tiru saru barang ya. Oh iya. Ya. Kembang wae weton gunung Nom bagus warnane apik. Amin. Heeh, iku sinden-sinden sing ngono nginceng kabeh. Nginceng ling surjane sesak niki nek jane. Nginceng ling surjane sesak. Ora ana sing paling gedhe ana jandane. XXL mau lu pilih salah kok. XXL niku niki XXL. Oh iya. Biasane XX. Engko sesuk nak bali tak tambal Mbak Tarmi sing 3 kilo. Pacitan. Pacitan sarwi jenang Panas. panas udan Kowe parian. Iwak pitik iwak pitik dibumbu laos. dibumbu laos Sayang sithik sayang sithik risarande brengos. wah rawani kula Wah. Tengah kono ora wani. juncali demung lho malah Ora. Oh, kaya kulino kok anggere sepelu aku 3 dina junak kan. Jonoke, wah ngukuli aku maksudnya. Ayo. Panas udan, panas udan udan panas saling aling Ya. capek gunung Ya. nadyan wadon sarta lanang Lah, nggo
aja. Ning kok ya. Bande. Monggo Bu. Ku mau bali gasik jane arep turu ning gawean akeh ora sida turu. Makane pitik gawe jangan aku. Malah ngleketer sing. Aku turu ngleketer kae ning kene ora iso apa-apa dibuka yo telat-telu kae. Pindo dangdut sindene nyanyi bareng. Tur.